nggih sukon kula niki. Sukon kula wah luar biasa. Dawah menapa Njenggo Pati menika? Ular. Nggih, baik. Judule Yen liwat aku kelingan Mbak, yuk. Kubuh kae yen tanganku leleyo tulisan sinden iki sing jentrek-jentrek iki dapuke dadi kotak amal iki. Meneng entuk dhuwit. Kados nan sajroning ati Pagelaran wayang kulit bersih desa Kemiri mengambil cerita Tumuruning Wahyu Lili. Bejo-bejane. Akar entuk kok Pak Bupati. Ngene lho Mas, ora perkara regane.
ning sawape karo saka Jeng Bupati kuwi sing tumiba nang awake dhewe kuwi. Lah iya mula kuwi. Lili iki sing dodol akeh tur ya murah. Ning yen sing maringi Jeng Bupati, wo ketularan rezekine. Amin. Wis berkah barokah. Amin. Wis kuwi awet selawase. Waton mbok lebokke lemari aja dienggo. Tak figura. Mbak Elisa pengen apa piye sitok edeng? Terus aku yang pengen tapi sing pink. Nah sing kaya ngono engko nek dienggo Jumatan kan engko digawa wong. Nek pink ra bakal digawa wong sesuk dicat pink dulu, Pak. Lek pink ora mungkin go. Ora mungkin. Oh iya iya. Nggih. Terus lho kehebatane Pak Bupati ngoten niku Mbak Elisa pripun jenengan? Kula remen banget nek aku yo pengen entuk sandal kaya ngono piye carane. Cara sendal dewa ya. Kok iso? Cara wayange sendal dewa. Lah beliau kan nggih jarang-jarang entuk sendal kelas bupati lho. Ah iya, ngene iki aku nganggo ya wedi lek nganti turut kos-kosan. Ilang tenan. Ilang kuwi. Tenan kuwi wis. Niki wau sinden-sinden nggih pun diparingi sangu, matur nuwun sanget Bapak Bupati, sampun paringi sangu iso kanggo jajan hihang hoheng. Apa? Hihang hoheng. Panganan kok iya hoheng yo. Nek saking panase mangan gorengan iki lho, pisang goreng. Pisang goreng kepanasan. Nek ndamel saking niki badan usaha desa iki lho, mau aku tuku gorengan 2 tas kresek, ana heho hoheng, hihang hoheng. Gedang goreng kok iya hoheng. Ana bawang goreng, ana mendoan tempe gemul itu. Iki omong apa to bocah iki? Tempe. Oh tempe. Ya. Ning yo tempe gedang goreng iya hoheng. Kok kaya tempat rekreasi Gunung Kidul. Apa? Iya. Ya kan soalnya digoreng panas-panas le tuku ki. Lah yo ning tenan lho. Live ngono lho. Ning yo pancen iki saking keperanane mergo yo wis sing mirsani jenjem mula bapak-bapakmu do nyawer. Do nyawer kabeh. So dasare ya kowe teko iki lho Elisa memberi warna tersendiri. Wah, ya aku seneng wingi se kok ngebel wis. Ngendi? Ngebel. Ngebel. Bel kok ngebel. Pokoknya gue lah tempat yang indah-indah itu. Ngebel. Nggon Saiki ning kene. ngebel ke Wingi saurunge ning anu lali sampean. Ning Lembah. Lembah. Heeh, jane arepe Tepat. ning desa Jenangan ning Rasido dhewe golek dalang liya Pak Lurah iki. Mau jenangan yo kene to. Desane desane Oh, desane durung lah. Sing sadurunge apa jenangan ki lak anu kuwi kecamatan Geger kuwi. Ana geger barang. Geger kuwi. Iki Geger. Geger Madiun. Lah iki mau ngebel dadi ngebel lho. Geger. Lagi arep tak nggo jajan dawet tok iki, Pak. Aku jajan. Apa? Aku nggak mau jajan dawet cebong meneh. Sing jajan cawet sapa? Dawet. Oh, dawet. Aku mau jajan dawet cebong. Dawet jabung. Beh. Aku siapa, Pak? Dawet apa? Jabung. Cebong. Aku angger ketemu sinden Sing ana dawete cendole, ana ketane renge. ketani Karo ren. gempol. Gempol kok gempol. Ya. Tapi aku sengit soalnya aku ora ngombe-ngombe dawet. Karo bakule aku rebutan. Apa? Lah dinehke tak tampa. Karo bakule geret meneh. Dadi Tak kowe karo tampa bakule geret meneh, ditampa geret kowe meneh. karo bakule rebutan apa? Rebutan tataan iku lho. Oh, tak kira rebutan cawet dawet ki mau. Lah iya dawat itu ada piring bawahnya. Heeh. Lah ya aku lebek. Rebutan lebek aku arep tak ombe direbut meneh, arep tak ombe direbut meneh. Arep iki aku tumbas ya yu, aku ngono. Nesu aku. Jebulane ki mung kon njupuk gelase tok. Kuwi memang kuwi yen cara-carane nampan guladen. Kok malah mbok jaluk aku kepethuk cah siji iki tensiku iso mundak lho Mas. Lawi cerita Wis omong ora cetha mesti salah. Reng, kewajibanmu sampean lek wong Jawa to. Heeh. Ya memberi penjelasan, men Elisa bener omongane, sing telaten to. Yo. Alon-alon setetek ben aku mudeng. Pade kudu sabar. Sik.
Kok ana setetek. Sedikit demi sedikit. Setitik kok setetek. Ya, setitik. Setitik. Yo. Setitik. Reti aku, setitik. Nah, Ah. setitik. Setitik. Nah, jelas no pokoknya setetek. Ben aku paham mudeng basa Jawa. Teteke sapa? Iya, itulah Oh, Pak. setitik. Ya. Ngene dadi ya wong kowe gandeng kowe ya beradaptasi to, El. Iya. Dadi kata-kata di sini supaya ora seling surup, ora salah tompo, ya bahasanya pengucapannya yang baik dan benar. Ya, alun-alun. Alun-alun iki Yogya ngono lho alun-alun. Ya. Alun-alun. Ya belan. Mas ora ana wedokan liya to liyane iki. Lho sing dikersakne panitia ya iki sing Kersane dinteni aku kok. kok. Wis omongane pilek marake budrek. Kok Piye ngopo? Iya toh. Oh, Gimana sih? Piye? Coba nek tak demek ngono piye? iya wis yo. Cari haji. Ayo Gelem. apa? Kok gelem? Peh haji ndemek ngene apa ora entuk yen ngene Oleh, mudhun ya. panggung mudu meneh lah wis beres. Ding. Ya bener ya. Kari karepe nadyan ndemek ning ora duwe karep negatif ya ora bermasalah. Ya. Ngono. Pokoke aku di ngapura ya baden nek ana salah lan lupote aku ngomong di ngapura. Aja nangis to. Ora nangis agar ngrungokke ngomong ki blet pipis e malah. Lah melu ngempet aku. Nek inilah. Heeh. Dunia itu memang tidak ada yang sempurna. Betul. Pawaan apik, rupa ayu terus omongane pating plekluthuk ngene iki. Nah, Ning pasti ada kelebihan dan kekurangannya. mereka kabeh ana cocote to. Aduh ya Allah. Ana luput salah ino lali. Cacate, Ino kok lali cocote. salah. Lagi iki nek kaji dicocot-cocot nih. Ana cacate. Basa Jawane cacat dudu cocot. Heeh. Cacat iki wis basa Jawa, Mbak. Kok cacat Oh, ki cacat Jawa, ya. Cacat ya cacat yen cocot iki wis gone wis beda meneh. Oh, Iki kudu ngate. iki ora jeneng ngomong kasar ning pegenan. Kekenahan ya. Timbangan Tapi iku. enek anu, Mbak. Apa kuwi enek trap-trapane. Nah, Kanggone piyayine nun sewune mboten cocok apa nggih. Ning tutuk. Tutuk. Ah. Tutuk. Oh ya ya. Tutuk. Kalau aku ngomong cocot tuh maksudnya mulut ya. Ternyata ngapunten. Ya, dadi beda wong, beda umur kuwi sebutane wis beda. Benteng. Benten kok benteng. Walah karepmu sa. Lah tulisannya lo gitu, Pade. Ya benten ki beda. Yen benteng iya. iki kae bangunan ning kraton kae benteng. Benteng itu beteng. Lah, Beteng. lah yo. Lah yo. Padha bae. Wah, ki ora ana hukum tak rabi tenan kowe. Ora senengane anu ning ya kapan-kapan ki nyawang Elisa ki ora ana jelehe, Mas. Wah. Nadyan omongane iki pating plekuthuk ning nyawang Elisa ora ana jelehe. Kok iso? Loh, iki sing diarani wajah supermarket ya ngene iki. Supermarket to, Penuh Pade. pesona dan penuh keinginan. Marake pengen apa-apa iki. Dadi nyenengake disawang. Iki sing diarani njawani tenan ki ya Elisa ngene iki. Oh, ngene Pokoke lah. aku yen jagong manten karo Elisa wis iso tak pamerke waton siji. Apa? Aja omong wis ae. Dadi digandeng tak ana ya. Gandeng sok ngono kan tak pamerke wis ngono. Lah piye nek ra omong? Lah lho timbangane Meneng wae ra seru. Kudu omong. ya omongnya marake nesu wong. Terus aku mingkem to. Terus monggo dar setetek ngono. Nah. Lah mak wong betok aku. Lha wong senenge ning ya iki awake dhewe matur nuwun lho sak. Kowe arep ngucapke apa karo Desa Kemiri kene khususnya Pak Kades. Bedak, Padet. Pak Pak Kades. Pak Kepala Desa. kepala ki
diantem ngono ki kepala. Kepala itu tegese pimpinan, Mbak. Dadi Nggih. nek desa ya kepala desa, lek sekolahan ya kepala sekolah. Nah, yen kepala aja didewok-dewokke kepala ki tegese Nggih. dipala. Kepala pangajengipun desa Kemiri menika kula ajeng matur sembah nuwun sampun nimbali dhateng Elisa Orjarus Alasumi gumiku saged Malah minggu-minggu barang. damelaken berkah panjenengan lan sedaya masyarakat desa wonten Kemiri Sing meniki. dicokot sapa? Kok masyarakat ki masyarakat ya masyarakat. Wis ngene Sa, timbangane kowe ngarang kleru terus. Nggih. Iki wacanen. Nah, wis. Aku nek enteng-entengi kon gaweanku. baca pinter aku. Sampeyan ya dalang. Ayo. Lah iya sampeyan ya Sik, dalang. iso lah. Iki iso maca layang kulino. Iyalah. Kowe iso rupamu ayu aku seneng. Ki apalan. Ngono to. Ki apalan kowe dino. Lerandang kok tokne. Diwaca wilayang iki. Ya, Peter pegangin benda satunya. Mbah Darmadi suluk. Loh, Mbah Darmadi, suluk. bener to? Assalamualaikum Bopo Cahyo, sugeng ngayahi tugas, mugi-mugi lancar. Nyuwun gendeng. Aduh. Gendeng! Titipane anak cucu dibawani Bu Kesi. Gendeng menika kagem sederek Kemiri. Sing kon gendeng sapa? Yaitu gendeng. Gendeng kok gendeng. Ya. Ki. Nah, Keluarga besar persaudaraan setia hati rayon Kemiri. Ah. Nuwun Wiso Tresno. Wujute Rasa. PSHT rayon Kemiri Jaya. Ya. Sing cetha ya jayane tok ngomong. Niki paten apa kula isih baca? Ayo kowe no wong diperintah dalange kok. Kula nggih. Iki satu sing nggo sapa, Pak? kono monggo. Iki cetha ana DT 100 kok macane cetha. Assalamualaikum Lah ya ora. Selamat malam Bak Limbok, Mbak Cangik. Saya minta gending 1 pepiling 2 caping gunung jengleng. Salam buat Ki Cahyo Kuntadi Mas Gareng. Gending ini buat penggemar wayang. Setunggal. Pak Trimo Pratomo, Desa Purworejo Ngunturunadi. Kalih Pak Guru Priyatno Pingkuk. Kalih 3 Mbah Sariman Purworejo. Sekawan Mas Saiful Iveng. Dari Mbah No Kulit. Betung Rejo Ngunturunadi. Mbah no kulit dipentung. Ki kurang siji. Yes, setunggal malih nggih. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Bu Limbo, saya minta gending. Sesi deman dibawani oleh Om Gareng. Nyaentuk tugas. Pede. Kalih kepilut. 3 nandur. Ngunduh. Apa kuwi? Ngunduh wohe salak. Nandur gundul salak. Ngawur kowe, nandur ngunduh salah. Oke. Salak. Saking kula Bapa Miswi Glebot bocone apa ya? Kemiri. Oke. Nggih. Terima kasih Nggih. Nggih. Padha ra cethane kok ditukke. Ana Pak mundhut caping gunung to? Ah. Nah, ya. Tak golekne kanca Mbak Elisa. Sinten? Mbak Febriandari. Dari Bonsari Madiun. Febri. Mangga. Turun gunung, ayo. Caping gunung jengleng sing jengleng gareng. Nah, kira-kira didepi sinden loro sik kuat ora? Ayo. Ora jenenge saiki ganti to. Sapa? Kok modern Febri. Febri aku Lho nama lengkape Uun Febriandari. Oh ngaten. Kelahiran Februari. Yo, ya Mbak, turun gunung, Mbak. Sing angel bethek laire iki ya iki lho. Apa nek aku bedeken? Betheken kok gedeken. Bedeken apa? Aku bulan apa? Jenengmu sapa? Elisa Orcarus Alasu. Elisa Orcarus Alasu. Orcarus. Oktober. Salah. Apa? Salah adoh banget. Kelahiran bulan apa?
Aku Agustus. Nah, kowe ora ngerti sejarahe kok. Sejarahe piye, Bede? Ibumu ki Oktober sing ngeden. Lahirnya Agustus. Suwi men to, Reng. Timbangane kleru. Emangnya kamu sing meteni mbokku? Kok ngetengi? Kan kamu nggak kenal mbokku kok Aku ora tau ngetengi, aku tukune Pak kok ketengan. Yo. Yeah. Mbak Un sik. Iki komplit ya. Pangkur caping gunung. Reng, kuwi gawe rene sik, kuwi layange ndak lali tembange apa ae. Alah, layange lali ra masalah duite aja lali. Tenang ae. Nggih Mbak Un. Nggih, sakniki nggih. Besok wis bubar. Lah kula pun ngeses mboten sios. Saben bengi. Bareng apa, Reng? Jare kok jenggleng. Oh iya, Kok senengane kok. Sampun, Pak Puh. Ora enak iki. Lah pripun? Sampune ra masalah Pak Poh iki lho. Apa Mas po A ngono lho. A. Oh kok Pak Poh. Heeh, celun A ngono lho, Un. Ah. Dadi AA arep Apa Mbak Elisa? Sok sapa iki? Yo, Hari Malik. ini, Yo. sayang. Nah, Oke. matane ngendi sih, Mbak? Matamu dhewe iki. Reng, aja nesu to, Reng. Lah wong tuwa dipatah-patahke kok. Wis dituturi wong bicara ngerti. Aku kan pengen berhadap-hadapan. Walaupun ini namanya matane yen karo wong Jawa aja matane. Oh, yang benar gimana, Peden? Motonipun utawa nitranipun. Oke. Netranipun pundi? Yeah. Aja cengengesan iki golek duit lho sak. Yes, yes. Gayane. Yen memacang hamung akaro ajanur aku Wah, sadis sih. Mainnya keras sih. Ya musuhe kaya ngene kudu keras. Kau bagus seneng yang keras-keras sih. Lho. Wah, musuh ngene alusan musuh kok ngene ora dikerasi, ora Pak Haji, krasa. Pak Haji, Pak Haji. Astagfirullahaladzim. Kilap aku kilap. Terus tobat. Keras rene. Ora apa-apa, wong iki wong aku menungso swantah. Wah. Ana kurang lan klerune. Ha iya, manyen menungso kaya jelantah. Jatuh. Wah enak. Ya, Un. Kembang hawai wetan. Pancen bojone calon gubernur Rasido. Sinten? Narya. Wis tuwek lho sakniki. Aja ngono. Oke sing biyen SPP ini nanggung, Pak. Gunung. Sik Mas, akhlakul karimah jenengan ning ndi?
Gak Iki seni penuh dengan kehalusan lho. Lah iki mau salus njuk. Nuwun sewu jenengan lah haji. Heeh. Jenggleng ya kena, ning ora kudu madhep langsung teng uun ngoten niku. Sok-sok tafsire penonton itu negatif. Iki perkara madhepe kowe iso geger ngopo to? Lho, mergo jenengan Kari omong Mas ki aja madhep uun. aja madhep uun. Ngono wis. Madhep ngetan kono. Oke. Ayo. Tok dong baleni sing sopan. Lho, kene wis. Reng, iki mudeng ora to? Astagfirullah. Madhep ngetan. Aku wis madhep rono lho. Kuwi lho ngisor kuwi lho. Sing ngisor kuwi lho. Oh, derek. Bapak rono kok ki rono. Angel-angel gecek lho iki. Ora Wah, sadis jebule. Allah dimana kanggo. angel ya Kok kaya tegesan dijecek. Ojo sadis-sadis kok. mboten. Sik kanggo to niku. Sing gleli kok. Waduh. Si Alex sing ngleling. Mbak Lisa yo. Gak boleh madhep jarene. Madhep rono. Aku madhep rono. Lah ketemune kapan kok? Wong kurung-kuran. Pacita. aksi iki mesti ana reaksi ya iki. Lah kono sik mempeng kowe leren. Lah mempeng ora kono nyerang ya, Mas. Lho malah apik ngono kuwi. kuwi. Lho apik wong lanang ki anggere diserang ya malah ngene iki keder wedi ngene iki. Malah bisa tak golek iki jinak-jinak merpati ngono ki ora pol nyerang ngene kaya un mola. Lho, ketok nyenengke malah tak serang. Oh. Lah kene urung diserang wis dithokke iki. Iya, Pak Un. Aku, woi. Sana. Woi, aku. Pak Poh. Jare jinak-jinak merpati. Aki. Mas. Mas, salah kula niki lho. Kok masalah? Salah terus. Ya wis ya sakarepmu pokoke mbok tembangke. Panas. Udan. Bener nggen parikan kok iki ya. Kicusan. Mas, iki rumujiran. Aku wis wong tak pikir wong ngene iki terus jeglek terus mandeg dalan iki piye. Yo ngene iki jenenge semeleh. Tak selehke ya rodone ilang loro kok. Malah tas. Iki sinden liyane bukan piknik ya. Ayo bekerja. Ayo, Nang kene iki Parikan. nyambut gawe nang kene do ngrumpi. Ayo. Mbak Lia, ayo parikan. Ayo liyane. Iwak teri. Iwak teri. Kecemplung sumur. Ya-yaan. Warga kemiring mugi tambah makmur. Allahumma amin. Baleni Mbak Lia, men saya kompak lo percaya piyai mriki piyai nyeni. Diamini ngangge lagu, Pak. Nggih, Pak nggih? Nggih. Nggih. Allahumma amin. Yuk, Mbak Lia. Iwak teri kecemplung sumur, warga kemiring mugi tambah makmur. Ya Allah. Amin. Kayak
duren to. Ayo. Mbak, waduh, Mbak Triastuti, Le Anggun, ya. Sedakep kaya Bathara Guru ae ora. Ayo. Tom and Jerry. Wah. Wes tuwa tontonane Tontonane Tom Jerry. Tom Jerry. Mbok Aku kan seneng film Tom and Jerry. Ya. Luna Maya. Tom and Jerry. Rebutan roti. Warga kemiri mugi tansah kathah rejeki. Allahumma lanjut istriku tersayang. Sagar ngono sesuk metek meneh. Modus ya. Aku tak ora usah parian wae ya. Lho kok ora parian piye? Gak mutung aku. Lho. Mutung ke sarung. Ora lho ket mau dheke karo aku sia-sia. Hah? Pengen Elisa aku ketok ora kanggo ngono lho. Saya ta Bu, kersa parian ora? Lek ora kersa ben diwakili mbok enom ora apa-apa. Alah, ya Allah, iki mau aku ndelalahi maca chattingan komen ning YouTube. Sapa? Pas sampean Pak Dalang niku wau lho. Niku wau kan gawe parian-parian. Terus ning komenan YouTube ngeten. Wah, tak amini Pak Dalang, ucapan adalah doa. Amin. Cepan parian mau lho. Oleh Elisa gelem tak pek bojo kuwi mau lho. Iya. Pantun. Oh iya, matur nuwun. Iya. Wong Malah ki matur nuwun. wong ki ilo-ilone wong Jawa jaman biyen dadi dalang yen kepengin kondang laris ya bojone kudu loro ngono. Ning ora kok bojoku mung bojoku setia lho Pak Gareng. Nah, setiaki. Senajan to Setiaki. Kowe iki dilem bojone setia kok setiaki. Ya parian. Ya parian, Mbak. Panen pari tinggo neng Mekah. Mugi-mugi warga kemiri rezekine berkah lan barokah. Allahumma ayo nak, iki ora healing inden nak, ayo nak. Ayo. Kakak diri lalu ke Karawang. Wah, aduh men to, Nduk. Kok men Jalan-jalan kok ya. Oh iya. Healing lan waspada. Wah iya. Pintar saiki. Terus piye mau? Loh lah. Warga Kemiri, alhamdulillah semua beruang. Sesuk kamu amene beruangin duwe-duwe apa kewan maksudnya? Loh, maksudnya kotak amal lo lho Pak, kata anu artane. Lah dicethake beruang. Beruang. Loh. Kuwi kewan. Beruang. Nah, piye? Piye ndak balenono? Beruang. Lho kuwi beruang kewan. Mbok aja angel-angel golek parian Sugedit. Wis. Dia maksudnya diku. Oh iya. Yen nang ning kene ora ning restoran ya, ayo. Mangan ae ora. Ampun diguyu to, kula kademen iki. Oh, Mau ning pondokan nganyelne dhek. Napa, Pak? Ayo nong, maam nong. Kula pun mau maem malih ana apa nerawon apa pun wareg kok. Tenan, iki suguhane nggih Pak Dalang sate lho. Nggih lek sate kula purun nggih. Rong piring dhek mau ora. Terus Mumpung ngenten kok, Pak. oh iya. Neno. Tuku ceri cari. ning Banjarmasin. Oh lah. Kok transportasine luwih larang kuwi. Warga Kemiri pinaringan ayem tentrem lahir batin. Allahumma Arep lahir batin kok tekan Banjarmasin nih. Kersane to Pak parian usaha. Oh mbok ya tuku ceri rasane asin lak wis to.
So tekan Banjarmasin lho, transportasi entek pira? Ya, iki genti, Iki sing di omah iki. Podang kuning iki. Wah, rene nggo mobil, nggo jeep dhek. Tulisi podang kuning. Oh, wah. Gojib tak kira ditulisi siapa sewa. Sego. Sego. Sekarang ya nek enomi sego-segonen. Iya. Semego. Sego. Ya sego. Kowe iki parian apa njaluk? Parian. Halo, Pak. sinomane teratapan lho. Parian. Oh iya. Sego. Sego. Iya. Go goreng apa go liwet? Sego biasa. Oh iya. Digawe bubur. Bubur. Oh wis sego digawe bubur ki. Sego. Iya. Ora cedak omahmu ak pangan kowe. Ampun nesu ngoten to Lho jenengan. kok sego. Nggih sabar jenengan ngomong putu ngoten niku sabar. Saya tuwek mau Pak D saiki mbah iki. Ya nak, ayo, Sego. Sego Digawe bubur. Mugi-mugi sedaya warga Kemiri jenengan Ponorogo. tambahno pisan. Jawa Timur Indonesia ngono. Pisane dawa. bagian dunia. Ampun ngredoni riyen to. Balik kok ngarep, menore, balik kok ngarep, Nang. Jenengane ampun ngredoni Kok selama. ngarep nang, Ndi? Sego. Sego. Ya. Digawe bubur. Mugi-mugi sedaya warga Kemiri jenengan Ponorogo. Oh. Pinaringan subur makmur. Nggih, amin. Aku nganti kuaregen lho sego iki. Taun. Aku Ayo, sego meneh. Bakso metu. boten. Tenang Pak Po. Inallah ha. Sobirin. Kok emosinan. Oh. Nyang klewer. Apa? Mangkat saka Madiun. Oh iya. Ingkang sampun nyawer matur nuwun. Ya mung kuwi. Iya. Berarti ki mau ngarep matur nuwun sing nyawer tok to. Lah kula wau dereng matur nuwun lho, mbok menawa terus yo Berarti tergugah nyawer. hatinya. Nggih. Nang Medion. Mangkat ka Madiun. Ingkang nyawer. Matur nuwun. Nggih. Guru arep nggih nyangkani adoh ira. Bener kok arep tak salahke piye? Mbak Elisa. Ayo. Ya, coba. Keri. Duh. Ada. Iki lho apik ngene iki marai semangat. Apa Umi? Sego. Lho, lah ya iki bar dikeri-keri, wetenge lak luwe terus sego iki mau. Karo klekaran. Wah, ngopo iki keri-keri Nek ndek sinden bar rampung nyama wayangan Sik keri-keri karo karo klekaran. kuwi kucing iki. Kucinge lho ngene. Iki lho, iki IP sinden nek bar wayangan. Iya. Di rampung dibuka kabeh langsung krek. Keri-keri karo klekaran. Aku bayangke. Hus. Indah yen tutik kaya apa. Gari-gari karo klekaran warga mirip pinaringan panjang yuswa kathah berkalan lumintu karaharjan lan kabahagiaan wis apik akeh Tambah ono dan lain-lain. Angel. Wae parian kok semulek ngono ora rampung-rampung. Ayo sampean Bendongane Pak Po. akeh. Pak Po sampean. Neng pade ayo pade. Lho, Rampung lho ngokon. aku pengamat tok. Yo. ora usah selak. Ayo. Nah. Apa iki? Yo. Iya. Kaya amatir iki cinting. Siji. Loro, telu, Apa? papat. Kowe iki kon parian malah hitung-hitungane nyapon. Sing apik parian. Iki parian. Lah yo kok siji barang ngopo? Kuwi tunggale sego mau ndakan ora. Sing apik. Liyane. Lah nggih ngelokne Umi kok malah tularan. Ayo liyane. Loro.
Lha iki piye to? Kabeh wong semene ngerti bar siji mesti loro. Rasa hitungan to, rasa hitungan. Ora sida. Yesu. Nesu meneh. Ora parian ora paten. Panas udan panas lengaling caping gunung Mbak Uun. Nadyan wadon sarata Ora suling Masuk. Inupane banyu bane Jalan berjuang jurang keningan anak lanang Minta openi
Iya. Wis tak nom-nom iki kare suwuke duwone ya. Ya ngono sing dawa-dawa. Sing bakun niku ingkang wonten nginggil nggih sing manah-manah nggih. Apa? Manah-manah. Manah-manah. Hati-hati. Hati-hati kok manah-manah. Wah, basa Jawa. Nggih, hati-hati ya wis hati-hati ngono kok dibasake manah-manah. Hati apa? Mana? Hati-hati. Manah-manah. Kok malah ketok goblok bener rek malih. Aku ki tenan musuh Elisa iso budrek tenan aku. Potret ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng rawuh, sugeng dalu Mas Dalang ugi Mas Gareng. Nggih. Nami kula Pak Sadiran warga Desa Kemiri. Kula niki mantan pemain seni ketoprak Sinarjaya tahun 1947. Ya, urung lahir aku. Iya. Nate dados pimpinan ketoprak Setya Budaya. Nggih. Desa Kemiri Leres. sakmenika dados pinisepuhipun nggih. Nyuwun gending orek-orek gara-gara perang Bambang Cakil kalian kudangan kethek ogleng. Matur nuwun wassalam nggih. Iki saya ana pamundhut Nggih, anu apa ki jenenge Sesideman Umi ya mudhono. Mi. Karo Mbak Diajeng Chandra sik yo. Ayo, nggih. Ayo diajeng Eh, karo Umi. Diajeng Chandra karo Umi, Pimpah. Afifah, Afifah. Afifah. Gini. Wah, jan sinden saiki nom-nom ayu-ayu. Disawang wis dina ra entek-entek kowe. Salahe lahir sik. Mudian kowe. Lah aku mau iki jane arep inguk-inguk tok ngene karo mbokku didelok. Ya mlebu meneh. Wong salah wong lahir kok disalahke lho. Wis jinatalan wis kinodrat aku lahire dhisik. Ngono ning wong lahir dhisik tegese saiki wis tuwa iku kudune berbangga hati. Karena sudah tua berarti sudah mulai proses lahir anak-anak remaja dewasa saiki tua. Lah kowe lagi dewasa. Nggih. Urung ngancik tuwa. Lah ning jenengan nggih awet lho saestu lho, Dik. Apa? Awet. Awet wong dibalsem kowe arep muni balsem to. Lah ngeten iki ancen barang antik kok. Aku seneng karo diajeng iki. Ngaturaken sugeng tindak dumateng Bapak Bupati. Matur nuwun Pak Bapak Sugeng kondur, Bupati Pak Sugeng Bupati. Kondur. Aduh, wis ayem pokoke aku angger ditunggoni karo yen cara aku nyebut ki sing bau reksa. Oh iya. Sing bau reksa ki tegese sing jaga Ponorogo. Betul, nggih. Matur nuwun. Nggih. Manah-manah nggih, Pak. Mana-mana Pak. Mana-mana Pak Bupati. Engkel ae ora. Yo dibawani dhisik. Yo, Umi sik ayo. Wiwitane anderek sang beke priya bagus kang olah budaya Omahmu cedak kene ya, Om. ya Berarti kamu tadi karo rombongan apa ngepit? kali rombongan Ora ngepit. Mboten. Daerah endi jenengane? Daerahmu namanya apa? Pulung, Ngepit? Pulung, Oh, Pulung. Pulung, Deket ya. Iya. deket. Jadi iki lancar komunikasine wong omongane padha ora cethone. Sak garis kas, Om. sowan